فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم. ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع duduk di kursi kehormatan. Hadirin dimohon berdiri.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, hadratil ulama'il kiram, para hadirin ugi hadirat, para bapak ibu, para rawuh, para sederek ingkang sami hadir wonten ing kesempatan siang menika. Pertama-tama kaula manjataken puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat rahmat dhateng kita sedaya, sehingga kita saged makempal wonten setunggalipun majelis ingkang saestu Allah Subhanahu wa taala nulung dhateng kula lan panjenengan sedaya saged kempal wonten ing majelis ingkang mulya menika. Hakikatipun ingkang ngundang menika panitia. Surahipun, ketinggalipun, lahiripun ingkang ngundang menika panitia. Ingkang ngundang pengurus madrasah, pengurus pondok. Ananging hakikatipun saenyatanipun ingkang ngundang lan ingkang diundang, ingkang ngomong, ingkang matur, ingkang berbicara lan mendengarkan semuanya di dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala. Allah ingkang ngersakaken panjenengan rawuh saged hadir wonten menika majelis. Allah Subhanahu wa taala ingkang ngersakaken wonten pertemuan siang menika. Mula kita nambahi syukur dhateng Gusti Allah keranten dipun kersakaken saiki. Mugi-mugi usaha para pengurus, para panitia anggenipun ngawontenaken makempalan menika estu-estu dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Kados ingkang dipun arahaken dening Nabiullah Ibrahim kali Nabiullah Ismail rikala rampung bangun Ka'bah, kekalipun ndedonga dhateng Allah, ya Allah, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Mugi-mugi acara siang menika dipun tampi dening Allah. Awit jalaran menawi boten dipun tampi muspra, sia-sia, tiwas dipikirno, tiwas dibandani, tiwas direncanakno, kok ora diterima. Semanten ugi panjenengan para bapak wali murid, ibu wali murid anggenipun ikhtiar berusaha nginteraken putra putri dhateng babagan agami kanthi mondhokaken wonten ing pondok pesantren. Mugi-mugi uga dipun tampi dening Allah. Putra-putra pinaringan ilmu ingkang manfaat, barokah, maslahah, pinaringan ridho dunya lan akhirat, amin ya rabbal alamin. Para bapak ingkang perlu kita imut-imut, pendidikan pondok pesantren menika mboten sami kali pendidikan umum. Pendidikan pondok pesantren menika di samping taklim ugi tarbiyah. Menawi dipun globalaken maka sudut taklim wonten pondok pesantren menika sekawan tujuanipun. Setunggal gharsu azamati dini bil muta'allimi, menanamkan jiwa menjunjung tinggi
menanamkan penghormatan dan menjunjung tinggi syariat Allah di hati para siswa dan santrinya. Ini pilar pertama. Kedua, tujuan ini pun ta'alim wonten pondok nika nomor kalih isolul ilmi fi adhanil muta'allimin, menyampaikan informasi ilmu sebanyak-banyaknya di jiwa hati, relung hati para santri. Ingkang nomor 3, tujuan saking pendidikan pondok nggih menika sibghuhum bil akhlaqil karimah, menanamkan akhlakul karimah kepada para santri. Ingkang sekawan terakhir nggih menika ta'aliqu qulubil muta'allimin bid dakwah, menanamkan rasa peduli dan tanggung jawab atas panggilan dakwah Islamiyah. Sekawan ini akhiripun terimplementasi dalam sistem ta'lim lan tarbiyah. Walaupun wonten pondok pesantren langitan nika wonten di samping wonten ta'lim ugi wonten tarbiyah. Ta'lim nika fokusipun datang menyampaikan informasi ilmu. Saged dipun tingali penjabaranipun wonten PAUD, wonten TPQ, wonten madrasah ibtidaiyah, mulai falahiyah, raudhah mujibiyah, sanawiyah nggih wonten. Nggih ngaten niku raudhah mujibiyah falahiyah. Aliyah, badaliyah wonten takhassus. Wonten takhassus. Lajeng badal takhassus wonten ma'had ali. Niki sing kurikulum, sing non kurikulum wonten kajian-kajian lintunipun. Atas mubahatsah wal murajaah, daurah, lan termasuk non kurikulum. Wonten sing sifatipun nggih menika ekstra. No kurikulum nggih kados napa nika keterampilan lintunipun. Niki sedaya dalam rangka penjabaran isolul ma'arifi kalau wau. Lajeng ingkang tarbiyah nika penjabaran saking gharsu 'azzamatid dini fi qulubil muta'allimin lan sibghul akhlaqil karimah. Bila pendidikan lan kebudayaan wonten pondok pesantren nika para bapak, para ibu nggih 24 jam terus menerus dalam pengawasan para kiai, pengawasan para guru sing boten dipun panggihaken wonten sekolah lintu. Menawi sekolah lintu hubungan guru kalian murid namung sekedar materi disampaikan 2 jam 3 jam dalam sekolah, dalam kelas. Namun hubungan guru dengan murid dalam pondok pesantren 24 jam dalam pengawasan, tidak hanya hubungan jasadiah belaka, tapi hubungan rohaniah dan batiniah. Nika keistimewaan pondok pesantren, bila panjenengan saged ngimut-ngimut malih, akhiripun boten gadah rasa kecil hati untuk memondokkan putra putrinipun wonten pondok pesantren. Salajengipun pendidikan menika wonten pondok pesantren ugi wonten kegiatan pondok ingkang saged panjenengan tingali wonten buku kalau wau, wonten maklumat, wonten kegiatan santri selama 24 jam. Niku sedaya dalam rangka yang digawal untuk mewujudkan maqasid ta'lim, tujuan-tujuan pendidikan wonten ing pondok pesantren. Secara garis besar para bapak santri dalam 24 jam itu dipun didik kaspundi bermuamalah dhateng ngarsa Allah. Muamalah ma'allah. Jadi 4 kegiatan yang harus dikuasai satu. Setunggal muamalah ma'allah, bagaimana santri berinteraksi dengan Allah. Itu wujud kegiatan pun yang menikah kewajiban qiyamul lail, bangun malam jam
3:30, 4 harus ikut aurat qiyamul lail. Kemudian sunnah puasa, sholat sunnah dibudayakan dalam pondok pesantren. Membaca sholawat malam Jumat, burdahan, semuanya ini dalam rangka muamalah ma'allah. Kedua, muamalah ma'an nafsi. Bagaimana seorang santri bisa berinteraksi dengan dirinya sendiri. Ini tercermin dengan membiasakan akhlakul karimah di dalam pengawasan para guru-guru wali kelas, pengurus-pengurus pondok khos dan am. Selalu diawasi bagaimana santri berakhlakul karimah, menata dan menjaga hati, mengendalikan diri, dan memajukan diri sendiri. Yang ketiga, muamalah ma'an nasi. Bagaimana berinteraksi dengan sesama manusia, di mana di dalam pondok pesantren santri dalam 24 jam dididik bagaimana dia bisa hidup bersama orang lain, bisa menghargai orang lain dengan orang yang bermacam-macam latar belakang dan watak yang berbeda-beda. Dalam satu kamar banyak unsur, banyak daerah, banyak latar belakang dan watak yang berbeda-beda. Satu kamar bisa isinya 40, 50, ada yang dari luar Jawa, ada yang dari Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, bahkan ada yang dari luar Indonesia. Kumpul dalam satu kamar, mereka berusaha untuk bekerja sama dan hidup bersama, saling menghargai, sehingga terbentuklah satu karakter untuk bisa menghargai dan mengorangkan orang lain. Ini pendidikan muamalah ma'an nas. Ini akan sangat berguna ketika dia kembali di tengah masyarakat. Yang ketiga adalah muamalah ma'al bi'ah. Bagaimana seorang santri dididik untuk bisa berinteraksi dengan lingkungan. Ini terwujud dalam bentuk kewajiban ro'an bersama, bekerja bakti bersama. Tiap Jumat, tiap Selasa, santri semuanya digerakkan untuk ro'an bersama. Resik-resik lingkungan pondok. Kalau dulu dipelopori langsung oleh Syekhina, bagaimana kita melihat Syekhina ketika gerakkan santri untuk ro'an. Semua di bangun mudun tanpa jerambah, kabeh mudun, ayo pada resik-resik, jabuti suket. Beliau jongkok dan ambil sendiri suketnya dan ditirukan dan diderekkan sama santri-santri. Ini semua adalah tercover dalam pendidikan pondok pesantren lanjutan. Oleh karena itu, pendidikan dalam pondok pesantren lanjutan tidak hanya mencerdaskan otak dan akal bangsa, tapi mencerdaskan perilaku moral spiritual anak bangsa. Oleh karena itulah, ini adalah kelebihan pendidikan sekarang, di mana negara dan bangsa pemerintah kita berslogan mencetak karakter bangsa. Terlebih dahulu pondok pesantren kita sudah mengawali semenjak dulu. Oleh karena itulah kita harus patut bangga para wali murid. Jangan ragu pondokkan anak putra putri ke pondok pesantren. Dan tentunya kalau melihat melihat seperti ini, insya Allah pasti hasilnya akan baik. Pasti hasilnya akan baik. Namun kenyataannya ada beberapa kekurangan dan ini perlu ada kerjasama yang baik. Oleh karena itulah kita harus kerjasama yang baik antara pengurus, antara pengasuh, antara kiai, keluarga pesantren dengan panjenengan sedaya sebagai wali murid. Karena pendidikan itu bisa berhasil kalau ada kerjasama yang baik di antara pengurus, lembaga, madrasah, lembaga pondok dengan wali murid itu sendiri, begitu juga dengan para santrinya sebagai pelaku dan sebagai pelaku dan sebagai murid, sebagai anak didik. Oleh karena itu, selaku pengurus, selaku
keluarga pondok pesantren kawula nyuwun dumateng panjenengan sedaya supados saged kerjasama ingkang sae. Nggih menika termasuk peraturan ingkang dipun waosaken menika kala wau putra-putranipun ingkang dipun pondokaken mriki ampun gampil-gampil di wangsul. Duwe acara cilik-cilikan sithik ngene gorok titik dijak mulih. Wonten acara sunatan nadike dijak mulih malih. Lah ngeten iki nggarahi terganggu pendidikanipun. Sementara semanten ugi lintu-lintunipun mangke menawi nyambangi ampun sering-sering disambangi mangke mudah dadosaken manja kecuali nek menawi sakit atau apa. Nika sedaya bentuk penyuwunan kita dalam kerjasama ingkang sae. Para bapak nika mangke wonten dialog interaktif, monggo panjenengan sedaya mangke aktif sambung rasa nyampaikan unek-unek usul saran demi kebaikan, demi kerjasama antar pengurus pondok pesantren madrasah kalih panjenengan selaku wali murid bapak ibu sedaya. Mekaten terakhiripun secara khusus kawula selaku pengurus keluarga para masyayikh matur suwun sanget atas kerawuhan panjenengan sedaya ingkang sampun bucal wekdal ngrawuhi acara menika. Secara khusus malih kawula ngucapaken matur suwun atas i'tikad keyakinan sae panjenengan masrahaken putra putri panjenengan wonten ing pondok pesantren menika. Kawula sedaya berusaha untuk membuktikan keyakinan panjenengan, penyono panjenengan sesuai kalih dawuhipun Kanjeng Nabi, "Idza dhanna bika khairan fasaddiq dhannahu." Menawi sira awakmu nyono apik mek wong liya moko bukteno penyonone wong liya iku sing sak temene. Menika ingkang kula usahaken namung sedaya menika ketinggal kemawon kekuranganipun. Kados ngeten iki akhir tahun ajaran ketinggal kata sangat kekuranganipun. Idza badan amru idza tamal amru badan naksu, kekurangan tentu patah bila kula sedaya pengurus nyuwun agungipun pangapunten. Katen para bapak nyuwun pangapunten kathah matur kula lan akhiripun wallahu yuwaffiquna ila ma yuhibbu wa yarda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maslahatan anak kita semua. Insya Allah peraturan tata tertib pondok pesantren sudah dipahami oleh semua wali santri. Akan tetapi kami bacakan kesekian kalinya dalam rangka at-takrir yufidu at-tadhkir wat-taqrir. Berulang kali itu memberikan satu at-tadhkir yang dulu sampun ngertos, sampun memahami, bin tambah eling, bin tambah mantep, ingkang dereng ngertos, bin tambah bin eling, bin ngertos. Mekaten para hadirin wal hadirat ingkang dipun rahmati Allah. Insyaallah setiap santri yang masuk pondok pesantren langitan akan diberi buku panduan atas kesepakatan mereka. Kedai boten hanya dibaca oleh santri, ananging wali santri ugi membaca aturan-aturan ibu, aturan-aturan pondok pesantren, sehingga kerjasama yang baik bisa dijalin antara pengurus pondok pesantren dengan wali santri. Mengaten Pak nggih, sampun nantos baca peraturan pondok pesantren bapak-bapak wali santri niki. Nggih. Nah, niki masalahnya. Sehingga kadang-kadang banyak
yang kirang dipun pahami sehingga kadang-kadang perizinan napolintulinipun kasih kadang-kadang Nuwun sewu bahasa kasarane kasih kadang-kadang gegeran kali keamanan. Nuwun sewu para hadirin wal hadirat ingkang dipun rahmati Allah. Pertama kali himbauan saking pengurus khususnya adalah kaspundi wali kelas pengurus-pengurus pondok khos dan am selalu diawasi bagaimana santri berakhlakul karimah, menata dan menjaga hati, mengendalikan diri dan memajukan diri sendiri. Yang ketiga, muamalah ma'an nasi, bagaimana berinteraksi dengan sesama manusia, di mana di dalam pondok pesantren santri dalam 24 jam dididik bagaimana dia bisa hidup bersama orang lain, bisa menghargai orang lain dengan orang yang bermacam-macam latar belakang dan watak yang berbeda-beda. Dalam satu kamar banyak unsur, banyak daerah, banyak latar belakang dan watak yang berbeda-beda. Satu kamar bisa isinya 40, 50, ada yang dari luar Jawa, ada yang dari Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, bahkan ada yang dari luar Indonesia. Kumpul dalam satu kamar, mereka berusaha untuk bekerja sama dan hidup bersama, saling menghargai, sehingga terbentuklah satu karakter untuk bisa menghargai dan mengorangkan orang lain. Ini pendidikan muamalah ma'an nas. Ini akan sangat berguna ketika dia kembali di tengah masyarakat. Yang ketiga adalah muamalah ma'al bi'ah. Bagaimana seorang santri dididik untuk bisa berinteraksi dengan lingkungan. Ini terwujud dalam bentuk kewajiban ro'an bersama, bekerja bakti bersama. Tiap Jumat, tiap Selasa, santri semuanya digerakkan untuk ro'an bersama. Resik-resik lingkungan pondok. Kalau dulu dipelopori langsung oleh Syekhina, bagaimana kita melihat Syekhina ketika gerakkan santri untuk ro'an, semua dibangun mudun tanpa jerambah, kabeh mudun, ayo pada resik-resik, jabuti suket, beliau jongkok dan ambil sendiri suketnya dan ditirukan dan diderekkan sama santri-santri. Ini semua adalah tercover dalam pendidikan pondok pesantren lanjutan. Oleh karena itu, pendidikan dalam pondok pesantren lanjutan tidak hanya mencerdaskan otak dan akal bangsa, tapi mencerdaskan perilaku moral spiritual anak bangsa. Oleh karena itulah ini adalah kelebihan pendidikan sekarang, di mana negara dan bangsa pemerintah kita berslogan mencetak karakter bangsa. Terlebih dahulu pondok pesantren lanjutan sudah mengawali semenjak dulu. Oleh karena itulah kita harus patut bangga para wali murid, jangan ragu pondokkan anak putra putri ke pondok pesantren. Dan tentunya kalau melihat melihat seperti ini, insya Allah pasti hasilnya akan baik, pasti hasilnya akan baik. Namun kenyataannya ada beberapa kekurangan dan ini perlu ada kerjasama yang baik. Oleh karena itulah kita harus kerjasama yang baik antara pengurus, antara pengasuh, antara kiai, keluarga pesantren dengan panjenengan sedaya sebagai wali murid. Karena pendidikan itu bisa berhasil kalau ada kerjasama yang baik di antara pengurus lembaga madrasah, lembaga pondok dengan wali murid itu sendiri, begitu juga dengan para santrinya sebagai pelaku dan sebagai pelaku dan sebagai murid, sebagai anak didik. Oleh karena itu, selaku pengurus, selaku keluarga pondok pesantren, kaula nyuwun dumateng panjenengan sedaya supados saged kerjasama ingkang sae. Nggih menika termasuk peraturan ingkang dipun waosaken menika kalau wau putra-putranipun ingkang dipun pondokaken mriki ampun gampil-gampil di jak wangsul.
dua acara cili-cilian sidik ngene gorok titik dijak mulih. Wonten acara sunatan ngadike dijak mulih malih. Lah ngeten iki garai terganggu pendidikanipun. Sementara semanten ugi lintu-lintunipun mangke menawi nyambangi ampun sering-sering disambangi mangke mudah dadosaken manja kecuali nek menawi sakit atau apa. Nika sedaya bentuk penyuwunan kita dalam kerjasama ingkang sae. Para bapak nika mangke wonten dialog interaktif, monggo panjenengan sedaya mangke aktif sambung rasa nyampaikan unek-unek usul saran demi kebaikan, demi kerjasama antar pengurus pondok pesantren madrasah kalih panjenengan selaku wali murid bapak ibu sedaya. Mekaten terakhiripun secara khusus kawula selaku pengurus keluarga para masyayikh matur suwun sanget atas kerawuhan panjenengan sedaya ingkang sampun bucal wekdal ngrawuhi acara menika. Secara khusus malih kawula ngucapaken matur suwun atas i'tikad keyakinan sae panjenengan masrahaken putra putri panjenengan wonten ing pondok pesantren menika. Kawula sedaya berusaha untuk membuktikan keyakinan panjenengan, penyono panjenengan sesuai kalih dawuhipun Kanjeng Nabi, idza dhanna bika khairan fasaddiq dhannahu. Menawi sira awakmu nyono apik mek wong liya mongko bukteno penyonone wong liya iku sing sak temene. Menika ingkang kula usahaken namung sedaya menika ketinggal kemawon kekuranganipun. Kados ngeten iki akhir tahun ajaran ketinggal kata sangat kekuranganipun. Idza badan amru idza tamal amru badan naksu. Kekurangan tentu patah bila kula sedaya pengurus nyuwun agungipun pangapunten. Katen para bapak nyuwun pangapunten kathah matur kula lan akhiripun wallahu yuwaffiquna ila ma yuhibbu wa yarda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa qurratu a'yunina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ثم إلى روح جميع آبائه وأخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة رضوان الله عليهم والتابعين لهم بإحسان يوم الدين وسام الخلفاء الراشدين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين والفقهاء المحدثين والحفاظ والقراء الفصيحين والسادة الصوفية المحققين والعلماء العاملين وأهل طاعتك وأوليائك أجمعين خصوصا إلى سلطان السلطان الجيلاني رضي الله عنه ثم إلى رأي جميع مشايخنا ومشايخنا خصوصا إلى قدرتي بحكي نور وزوجتي بحكي صالح وزوجته بحكي خزين وزوجتيه بحكي بنتي وزوجته بحكي رفض وزوجته والشيخ الوالد يا الله maksudnya berjadilah syekhina umrah Abdullah Fakih wa sairi masyayikhina wa syekhi ma'sulihi mafru'ihi wa khawasihi wa muntasafa ilaihi nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asalihi wa ta'ala barakatihi ثم إلى روح جميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ساداتنا سائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات هدية لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو
الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadharatil ulama'il kiram, para hadirin ugi hadirat, para bapak ibu, para rawuh, para sederek ingkang sami hadir wonten ing kesempatan siang menika. Pertama-tama kaula manjataken puji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat rahmat dhateng kita sedaya sehingga kita saged makempal wonten setunggalipun majelis ingkang saestu Allah Subhanahu wa taala nulung dhateng kula lan panjenengan sedaya saged kempal wonten ing majelis ingkang mulya menika. Hakikatipun ingkang ngundang menika panitia. Surahipun ketingalipun lahiripun ingkang ngundang menika panitia. Ingkang ngundang pengurus madrasah, pengurus pondok. Ananging hakikatipun saenyatanipun ingkang ngundang lan ingkang diundang, ingkang ngomong, ingkang matur, ingkang berbicara lan mendengarkan semuanya di dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala. Allah ingkang ngersakaken panjenengan rawuh saged hadir wonten menika majelis. Allah Subhanahu wa taala ingkang ngersakaken wonten pertemuan siang menika. Mula kita nambahi syukur dhateng Gusti Allah keranten dipun kersakaken saiki. Mugi-mugi usaha para pengurus, para panitia anggenipun ngawontenaken makempalan menika estu-estu dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Kados ingkang dipun arahaken dening Nabiullah Ibrahim kali Nabiullah Ismail rikala rampung bangun Ka'bah kekalipun ndedonga dhateng Allah, ya Allah Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Mugi-mugi acara siang menika dipun tampi dening Allah. Awit jalaran naik boten dipun tampi muspra sia-sia, tiwas dipikirno, tiwas dibandani, tiwas direncanakno, kok ora diterima. Semanten ugi panjenengan para bapak wali murid, ibu wali murid
anggenipun ikhtiar berusaha nginteraken putra putri dhateng babagan agami kanthi mondhokaken wonten ing pondok pesantren. Mugi-mugi uga dipun tampi dening Allah putra-putra pinaringan ilmu ingkang manfaat, barokah, maslahah, pinaringan ridho dunya lan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ingkang perlu kita imut-imut, pendidikan pondok pesantren menika mboten sami kali pendidikan umum. Pendidikan pondok pesantren menika di samping taklim ugi tarbiyah. Menawi dipun globalaken maqasid taklim wonten pondok pesantren menika sekawan tujuanipun. Setunggal gharsu azamati dini fi qulubil muta'allimin, menanamkan jiwa menjunjung tinggi, menanamkan penghormatan dan menjunjung tinggi syariat Allah di hati para siswa dan santrinya. Ini pilar pertama. Kedua, tujuanipun ta'lim wonten pondok menika nomor kalih isolul ilmi fi adhanil muta'allimin, menyampaikan informasi ilmu sebanyak-banyaknya di jiwa hati, relung hati para santri. Ingkang nomor 3, tujuan saking pendidikan pondok nggih menika sibghuhum bil akhlaqil karimah, menanamkan akhlakul karimah kepada para santri. Ingkang sekawan terakhir nggih menika ta'liqu qulubil muta'allimin bid dakwah, menanamkan rasa peduli dan tanggung jawab atas panggilan dakwah Islamiyah. Sekawan niki akhiripun terimplementasi dalam sistem ta'lim lan tarbiyah. Melainpun wonten pondok pesantren langitan nika wonten di samping wonten ta'lim ugi wonten tarbiyah. Ta'lim nika fokusipun datang menyampaikan informasi ilmu. Kaget dipun tingali penjabaranipun wonten PAUD, wonten TPQ, wonten madrasah ibtidaiyah, mulai falahiyah, raudhah mujibiyah, sanawiyah nggih wonten. Nggih ngaten niku raudhah mujibiyah falahiyah. Aliyah, badaliyah wonten takhassus. Wonten takhassus. Lajeng badal takhassus wonten ma'had ali. Niki sing kurikulum, sing non kurikulum wonten kajian-kajian lintunipun. Atas mubahatsah wal murajaah, daurah, lalu termasuk non kurikulum. Wonten sing sifatipun nggih menika ekstra. No kurikulum nggih kados napa nika keterampilan lintunipun. Niki sedaya dalam rangka penjabaran isolul ma'arifi kalau wau. Lajeng ingkang tarbiyah nika penjabaran saking gharsu 'azzamatid dini fi qulubil muta'allimin lan sibghul akhlaqil karimah. Bila pendidikan lan kebudayaan wonten pondok pesantren nika para bapak, para ibu nggih 24 jam terus menerus dalam pengawasan para kiai, pengawasan para guru sing boten dipun panggihaken wonten sekolah lintu. Menawi sekolah lintu hubungan guru kaliyan murid namung sekedar materi disampaikan 2 jam 3 jam dalam sekolah, dalam kelas. Namun hubungan guru dengan murid dalam pondok pesantren 24 jam dalam pengawasan, tidak hanya hubungan jasadiah belaka, tapi hubungan rohaniah dan batiniah. Nika keistimewaan pondok pesantren bila panjenengan saged ngimut-ngimut malih akhiripun boten gadah rasa
kecil hati untuk memondokkan putra putri pun wonten pondok pesantren. Salajengipun pendidikan menika wonten pesantren ugi wonten kegiatan pondok ingkang saged panjenengan tingali wonten buku kalawau, wonten maklumat, wonten kegiatan santri selama 24 jam. Niku sedaya dalam rangka yang digawa untuk mewujudkan maqasid hidup ta'lim, tujuan-tujuan pendidikan wonten ing pondok pesantren. Secara garis besar para bapak santri dalam 24 jam itu dipun didik kaspundi bermuamalah dhateng ngarsa Allah. Muamalah ma'allah. Jadi 4 kegiatan yang harus dikuasai satu. Setunggal muamalah ma'allah, bagaimana santri berinteraksi dengan Allah. Itu wujud kegiatan pun ya menika kewajiban qiyamul lail, bangun malam jam 3:30 harus ikut aurat qiyamul lail. Kemudian sunnah puasa, sholat sunnah dibudayakan dalam pondok pesantren. Membaca sholawat malam Jumat, burdahan, semuanya ini dalam rangka muamalah ma'allah. Kedua, muamalah ma'an nafsihi. Bagaimana seorang santri bisa berinteraksi dengan dirinya sendiri.